Syekh Asmarqon, Syekh Ibrahim, Syekh Aliuddin, Syekh Isyrafil, Syekh Al-Maliki, Syekh Hasanuddin Banten, Syekh Al-Malik, ila hadrati Mbah Raden Rahmat Sunan Ampel, Mbah Raden Bagus Sunan Giri, Mbah Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik, Mbah Raden Qasim Sunan Derajat, Mbah Matum Ibrahim Sunan Bonang, Mbah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. Monggo ngeningaken manah Sekar Santi Puji badhe kula wiwiti. Kyo manunggal noring budi hamemayu hayuning sagung dumati. Samyo hangayati sujud srana mahasing asepi meminta sing yuang manon. Santi santi sesantihas tuti konco Gusti Pangran Moho suci linuhurno asmanipun langgeng ing lami duh mustikaning hayom mugi anggung tinebehno ing bentuk pangayom ayuning tasih rumentahno sekang agung kunging katentreman yekti kabegjan ingkang sejatos Maha mulya pangung senten tremeng kalbu duh ing sagung budi suci midangetno atur sujud panyuwun kawula tasih mohong anggung ayam hayom. Nggih matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 sagung dumati.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratil mukarramin dumateng para alim, para pinisepuh, para aji sepuh, para ustadz dan ustadzah ingkang tansah kaula taati mengkah pitutur lan pituwahipun. Panjenenganipun Gustiun ingkang dahat kinurmatan lan Gus Rafiq ingkang pembawa acara ingkang sangat kaula hormati. Boten kesupen Gus Yuwun kula inting-inting mau. Kepane nggih nderekaken belu sangkawa. Mugi-mugi Kang Ibu katampi wonten pangayunane Gusti Kang Akal Jagat Allah Subhanahu wa taala. Bapak Giman minangka guru kula maca pat niku ahli spiritual mantra weda. Nek nembang mantra weda mboten ngelok buku mboten kados kula. Milane mangke kersane sakral wayah mantra weda dipejahi mawon Gus Lambune. Kena wayah rembulan sampun ketingal. Bapak Ibu monggo kula sopanjang tansah muji syukur wonten ngasane Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi rawuh kula sopanjenengan ingkang sampun makabeh kasok itu Gus. Tansah pikantuk rahmat hidayah maulah lan barokah saking ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam mugi kaunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ing mriki ngleresi tasik wulan Maulud. Mugi-mugi kula panjenengan tansah dina-dina maos selawat. Pikantuk kersane pikantuk selawat wonten kapan ana ing sedina ae sira iku gelem maca selawat kaping 10 malaikat Jibril ku sujud wonten ngarsane Allah gak ngangkat-angkat slirane kapan gurung Allah taala jaring paring pangapura. Malaikat Mikail nggih ngaten sujud wonten ngarsane Allah merga ana umat Kanjeng Nabi sing sedina maca selawat kaping 10. Sujud wonten ngarsane Allah taala gak ngangkat-ngangkat slirane kapan Allah taala mboten ngijabahi utawi nuruti napa sing dadi kekarepan kula sampeyan kabeh. Pun yakin kula mek panjenengan iki lak mesti duwe kekarepan. Sing prawan cek nang ketemu jodoh, sing rondo lan sing duda ya ngono cek nang ketemu jodhone. Mbah Siwur lan sedulur-sedulur kabeh iso panjang umur. Tur duwike akeh. Apa artine dawa wong tapi nek gak tau duwe dhuwit lha ngoten lah. Lho niki lho. Nek kapene sampean gadah kekarepan kaya ngoten mumpung wulan Maulud sedina maca selawat ping 10. Malaikat Mikail niku kak tangi-tangi anggone sujud lamun Allah taala niku tasik dereng ngijabahi. Sak teruse dibebasno teko larat, dibebasno teko siksa kubur, dilebokno swarga tanpa hisab. Niku nek kapane sedina mawon maca selawat kaping 10. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kula wau Gus Rafiq nyinggung acara kemerdekaan. Tapi ngeten para rawuh, negara sak donya namung Indonesia tok sing merdeka niku ngusir penjajah. Liyane niku mau dikei. Malaysia dikei Inggris, Brunei dikei Inggris, Indonesia tok penjajah kudu minggat, gak gelem minggat rawi-rawi ratas malang-malang putu.
gak malang-malang prigen. Milane kenapa Indonesia kok ngoten? Merga dijiwai kados ingkang dipun tawasulaken Gusti kala wau. Wong Jawa niku mboten kenal tulisan ngalah, mboten kenal. Wong Jawa niku tulisan sing ngalah niku mboten sumerap, mboten saged maca. Saged namung menang. Niku. Lah niku nyumambrahi dhateng getih roe darahe wong Nuswantara. Makane gak kena diudik-udik. Bejo-bejo kemayangan panjenengan gadah leluhur ingkang siji cedhak kencana Trembesing Madu. Nah, Digdaya. Nggih. Iya Digdaya tanpa aji dari penyanyi. Lungite amit-amit gak cerdas tapak paluring pandhisi sianing Gurendo. Nah, ditumbak lakak-lakak ngoten niku Gusti mriki dipedhil mengsil. Pokoke aja dikeki bantal ae mesti ndelok ngorok. Allahumma sholli ala Muhammad. Para bapak, para ibu niku kehebatane wong Jawa ngingingi dhateng kemerdekaan. Terus ingkang kalih nyinggung bab anane Maulid Nabi. Mbok kuwatah para dai, para kyai nyeritakno nek Kanjeng Nabi ku laire dina Senin, ibuke jenenge Siti Aminah, bapake jenenge Said Abdullah. Nanging enten sing sunggal, sing tasik jarang dipun aturaken. Aja cacak kula kaliyan panjenengan mung menungso lumrah. Wong Kanjeng Nabi niku lho nate diimutaken kalian Allah Ta'ala dielingno. Asalipun ngelingaken wonten ayat Quran surat Al-Baqarah nek mboten salah ayat 6. Bismillahirrahmanirrahim. Nang bisa dimasuk. Gimana kan apa lah? Betul apa-apa. Biasanya melakukan apa aja cacakan apa. Punya ini kemalu. Nek kadek diundangi adat budaya niku kadek digongkon kirap. Wis wani lungguhe ae. Mergo wis wis seje wis kirap. Kemeng sikile wis kuancel gak karo-karo apa maneh nek sing kan apal baca arek nom-noman. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'andartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Terus Allah Ta'ala Muhammad sak temene wong sing gak percaya, sak temene wong sing gak ngandel, sak temene wong sing gak yakin, kok kandhani, kok tuturi, kok ceritani, kok dongengi, iki lho percuma. Dingklu Kanjeng Nabi masuk inggih ngoten, tapi gak wani ngucap. Niku arikala Kanjeng Nabi niku audiensi kaliyan Allah Ta'ala wekdal panjenenganipun menika Mi'raj. Jadi lho baru budi niku ngeten. Gabah sinawur ing wana mubadir tanpa guna. Wong gabah dijilat-jilatno nggone tengah alas, cokol ala untung. Berarti nggih percuma. Napa maneh jarene penyanyi Rita Sugiarto niku? Percuma air kau siramkan, percuma pupuk kau taburkan pada pohon yang sudah kering, pada bunga yang sudah layu. Ya, wong wis mati lho disiram banyu lak percuma. Apa maneh kembang wis alum kok dipupuk ya percuma. Kanjeng Nabi mendi. Nek wis kaya ngono iku Muhammad meneng. Iku wis dadi urusanku. Mergo ning ngene ayat diterusno. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim
isawatu walahum azabul azim. Nek sumrap tiyang ingkang kados ngajeng gak percaya wan gak ngandulan wis gak yakin gedabrus wis omongane kaya ngono wis gak cocok blas. Sampeyan jarno niku mun mboten urusan sampeyan. Niku wis urusane Gusti Allah. Merga khatamallah ditutup karo Gusti Allah. Telung perkara. Yaiku ala qulubihim atine. Nomor loro wa ala samihim ditutup kupinge. Monggo nglermaken manasa utawis supados dipun berkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Mugi acara dalu menika purwa ngantos madewasana tansah tinembahaken sakadeng rubita kalisonir ing sambikala. Mantra weda badhe kawula wiwiti. Ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luput ing lara luput pilai kabeh jim setan datan purun paneluhan tan ana wani miwah penggawe Allah gunane wong luput keniat mahan tirta maling ato tan wani ngarah mring mami guna tutupan sirna saking loropan samya bali sake ama pan samya miruta welas asih pandulune saking praja luput kati kapuk tibaning wesi saking wisatawa satu kala lulut kayu aing lemah sangar songing landak guane wong lemah miring miang pake pok ning merak pakupaan ning warak sekaler nadyan arkom yang segerasat temahan rahayu kabeh apan sari rahayu ing ideran prawito dari rineksa malaikat sakatahing rasul pinayungan ing yuang sukma ati atamu teku baginda asis pangucap kuya Musa napasku nabi salinwe nabi Yakub pamiarsaning wang Yusuf ing rupaku mangke nabi Daud swaraku nyeng Sulaiman kasekten mami Nabi Ibrahim nyawa Idris ing rambutku Baginda ngali kulit wang Abu Bakar getih taking Umar singge balung Baginda Utsman sungsum ingsun pati malinwe
Siti Aminah bayuning angga Ayub ing usus kumangke Nabi Nuh ing cejantung Nabi Yunus ing otot mami netraku ya Muhammad pamuluku Rasul pinayungan atam kawa sampun pepak sakataing nabi wali dadya sarira tunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu